Kembang popong terate bang rayungan long ma langkung rumambating lian wes mukang mawur raras yo jagat dewa batara yo jagat maestu ngara batopat obat ono kawan Bagong wonten dawuh kowe mapan ono ing kene kira-kira pirang dina setengah sasi batobat nalika kowe teko sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina tak menehi wektu sedina rong dina telung dina lah kok ora rampung-rampung anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe. Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampean dadak njaluk diceritani. Sampean teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Aku batobat. Ngono ya, nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampean ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampean nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondeli ning tidak secara langsung. Sampean maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakjane kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Saksuwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lho tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ala. Nek hoo. Panjenengan ngendika hoo. Nek ora nggih, empon kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Mengangen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Batobat apa kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhak karo angen-anganku. Asik. Ana ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayo wulan putong itung lintang tangek kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau cerita karo aku. Sing jeneng kang gumlaro ning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan bae kadang kala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepenginan yo, pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon.
pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nangke, anu jantung. Tresno, tresno. Aku pet, sobat. Aku tadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi. Dasarmu apa? Lah sampeyan nek delokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas nguceki sandangan sampean pas umbah-umbah, sampean lenggah teng kursi, sampean nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik, tak kira nek katok jero kula ketok e. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik katok kula ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong, gawong. Tak kandhani yo. Ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring ming rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho aku uripku luwih seneng luwih tentrem luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso guyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung cawet ta. Kurang ajar, bareng tak sama nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng to kula ngenteni kok? Seneng batu-batu. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jingklak-jingklak. Aku arep munjuk bae nganti ora sida mergo guyu kemekelen jebul tinemune. Tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap. Sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula? Apa tresna tresnane ati lan ati. Tegesan anu tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane? Batu-batu, nomor telu. Nun. Si nomor telu. Mbok sing cetah ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor telu. Tenena, tenane. Nanti kelera-kelera lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya, tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alih jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresno karo Bagong iki dasare apa? Ning jebul tresno kuwi ora iso ditolak. Tresno kuwi ora iso disingkirke. Tresno kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresno karo Bagong. Wis, aku wis bloko. Batu-bat, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Aha. Wis. Cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Duh bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel, mesti melu njunjung ke ember, mindah ke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kaya osok-osok. Dheke ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepel ki ora ngono-ngono, mujur. Waduh. Anggere
sare tak kancani aku turun nang isor, dhewe turun nang dhuwur, gayane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus drijine, uwi. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Isin aku, ora ngomongke kuwi wegah aku. Nyatae kok rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur, blek. Ngerti aku? Atau tanganku tak balik ini yang duur yang muda lah, kayak alon-alon ngerti lah? Iya lah aku kerasa aku waduh tak ngono ke kerasa toh? Kerasa! Wah ini ya wis band rapopo do gede nih jangan temen jatuh lari nek ngonten nge kula tak prasojo prasojo piye? Kula re ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri. Kula niku wong sing ilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu, sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen. Ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to. Ha kok sampean tresna kalih kula. Kula ya ketukulan rasa tresna ijane kula wis mikir, ah iki gegek ming rasaku dhewe. Iki gegek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis. Dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kaya nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Ora ah, aku ora mungkin. Aku ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan utawa ngitung lintang, tangi kelakone jepak burunge. Aku sadar diri, siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Hae jane ming kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin, jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Lah sampean wis kagungan garwa to. Prabu Duryudana. Ah wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong ngene wis ra seneng arep ngendi nek parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso, ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki mung gumantung gone gula wentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ya iso kelakon. Ora nate dinae apa-apa, nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungahku ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana iki kali aku. Tentrem karo bungahku ora perkara bagus. Lha ya bojo bagus nek gerus ning ati. Gua abrak apa? Apa mek arep digaglaki baguse kok piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, iya ta? Iso mancing ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jejer kowe, atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sapa. Mbok lek gandrung nganggo Jawa wae, ora iso cah modern e. Kon nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you. Kuwi lagu de sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur kae. Sak penake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan to iki? Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg ora apa-apa. Entuk, entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso.
Sisa. Sisa aku. Padak. Ngadek aku harapan. Iya lah, gini nek. Ngadek aja kena kuih gagah. Sesok trainingnya ganti, batu-batu. Mun buri wis tipis banget kaya ngono. Kain kok cetok bokonge. Kala ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik to, drone ketok. Jiji ora. Ngono dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Batu-batu, Mas. Aku iki prameswari. Prameswari ya nek wis mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggonge ora masalah. Aku njaluk pamit Banawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Injing wis tak njawu. Ayo menang dawuh, Pak. Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi, kopi kok semene iki lek ngombe kloloden ya. Kopi. Indi wis tak ken. Ah, garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, atau apa? Ndak tak kongkonan. Oh, ora apa-apa. Pokoknya jurnanya disini, dok. Dok, kenapa? Dok, saya gede. Dok, kebo. Bu, kurang ajar ya, kurang ajar ya. Kolanan kok. Ngombe dok kebo. Banawati. Wonten dawa. Kopi apa ini? Wonten ini pun namung kopi-kopi sasetan menika. Ya tuku sing larang Prameswari kok main sasetan pula kok ampase setengah gelas dhewe gak nang dhuwur kopi po lemah bagobat-obat nyun mampunten lah kok tadi rewel ra jamak-jamak sing kecut inggih menika kok ora kecut bagobat sing kecut boten wonten dicelupi apa atau apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Matopan ya dadi bojone Panawati ora njur ngawur kaya ngono kuwi ya udah ya kudu sing teratur. Oh iya. Martabak nembe tumbas. Aduh slangele. Wis anane kentang-kentang. Kentang iki wigati soalnya aku wis bar nandur kentang sak mangsa-mangsa katokku suwek kentange metu. Betul-betul, betul aneh-aneh, wey. Aneh ya. Garwo. Inggi. Berarti ki aku wis entuk bubuk dhuwur. Sampun pikanto. Tenan. Iya. Gak peteng. Barang entuk bubuk dhuwur kok njur gak peteng, gak lagi jam 09.00 awan kok wis gak peteng. Oh, aku ngantuk. Alah, gawean. Lagi jam 09.00 kok njur ngantuk. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok ngantuk-ngantuke. Mataku abang Banawati, mataku abang. Abang ya men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bubuk angel. Ya mlaku-mlaku ya men kesel. Engko ora njur ngantuk, batu-batu kan. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton. Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika negaring sira menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten nemban namanipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kata sangat abdi-abdi negaring Ngastina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang maring dawuh. Wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang sumantripun sae nggih menika Ayu Purwasti wonten sinten ingkang radi nuwun sewu radi sepuh ning ediyane Kepati-pati. Sawo Prastiwi idolaku kowe.
aku derene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Katok-katokan mentilas kok di. Ditulis sampean. Ya ndakne ya monggo kula nderaken, heeh. Pae wis lho iki, nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Nek Prabu Duryodana tekan kene, rai badhe ngunjara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Rai badhe mitura panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke supaya mukti supaya mati, asik. Matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Patu-patuan, picak apa piye? Picak jengkulmu mlacot. Ameng kon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Baru mama tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Ayo, mlaku yo. Monggo kula ndelaken Kang Mas, Kang Mas Bagong. Iya, diamon diajeng.